Ya, langsung ya. Ya, langsung be. Waduh, coba. Gawe sing lemet. Sanggup tangga ya mana betul kene orang elangel ya kelorot malah kelorot malah kene ya kok leren ya betul kene teh gak bawa foto walah gak bawa tas sembarang ya apa cukup sunat apa dokter gini walah alat sembarang duit wih gak bawa selantir ini moga-moga nembus dengan Pak Kiat walah-walah, mangga-walah ya. Pemudian-pemudian gue sudah rawuh, mangga matur nuwun sanget. Sinten? Pak Kiat, Pak Duta. Gitu, binarak ngajeng ta? Nggih. Tapa iki Pak Sopa semane. Pak Kiat. Ya cek ini yang dinggon rumah saku ngerti. Bang. Pak Alek, sudah siap Pak? Sudah. Mau nyanyi. Sudah. Sinten. Yo, lo, lo. Yeah.
dalam nih Mas Toti. Hansipe kok kepenak leh pinara. Pinara piye wong ngadeg ngene kok pinara iki ya apa sih? Menika ora keparang. Oh, mengaten enggak? Walah iku Pak Puli, kok Pak Polisi. Benten, oh, Hansipe Kang Mas. Aduh lah. Jenengan ngersake menapa? Ya kono dipijet. Keliru le mendemek. Drill. Iso gudril pak? Gudril? Oh sagut. Ya ampun kuantir kerson ayo ya lo gudril piro papat kerson ayo ya alhamdulillah tak kira ke mau nyawer aku terus? Jebule lungguit di para kemuli. Oh alang gosok toh kira apa-apa lagi gatel ya gue lek kaya goyang guyu mesem saja Arab mundur layu masya layu masya sing ngendang kok nyentimen aku ya padahal wis tak siap ke sampur lho joget aku kok rak metu apa iki joget aku rak metu lho kak iso to batinku arep ngonjoget kok malah walah kendangi jogetan yo jaluk mungkin aku kurang tau ambekan. Eh? Walah. Biar mateni aku secara pelan-pelan. Lah iya. Lah iya nyuworong kan. Terus lah aku nyuworong. Lah iya ini diobat secara halus ya. Ojo sentimen temen-temen tau. Ini mau sing kagungan kerso wis diaturi. Dinding Pak Alek kalau mau ngersakin apa pak? Pak Alek ngersakin capeng gunung? Suka teki? Kowe dibedhok kok malah suka teki. Nek janjane lek capeng gunung aku nek kudune dikancani. Dik Sum yo ora popo. Lah iya aku nek gumun. Jam? Dik Linda yo ora popo. Ning cuman medune lho. Dik Sum turun bisa? Iki sing ndomah sing dino aku ora ngerti. Sing pundi, Bu? Ya kono di padosi to lah kae. Ibu madarane dikebuk nggih. Kula menika. Dadi aku ki momok awakku dhewe. Janjane aku ki ya isin kok ndelok rupaku dhewe tak dandani tak lontheng-lontheng ngoco ku wis isin, rupaku wis isin. Ya ora gumun. Ning gandeng kebutuhan ke piye to ya. Lah wong awakmu iki bangsa alus. Ya wis dianggep ki mau paring sugoto ben padha seneng ngono kae. Ya kono saben bengi nyawang nang Mas Toti dalam niki diganti kali Mbak Yu Suminarti malah lho kok waduh amplampai kok dhewean ora ono sing ngantiliani to ndi menir mundi ya menir para tak bandem pisan waduh kemajuan alah kemajuan sinden saiki wis kemajuan dadi nyindenku saiki nganggo sepatu. Oh ganti sandal, ya serata tipe ya bang. Aku lagi nyedak ini kilo kang butu. Ewoh karo isin temenan. Mergane? Yus kandanin delok rupaku ki munggone dijejer ke ini ki bagaikan pinang di belah. Walah ya ora beda ngono ya. Den jinumbuh mungguh no sinigar jambe ki wis padha kembare. Ning sigarane siji manggon ning dhuwur meja. Nah, siji. Sing siji tiba ning peceren. Walah.
nung basak ngene ya. Iya, tak tompo apa anane wong kersane Gusti Allah. Mergane rupa elek ngene iki sing dadi larang. Walah, walah. Lah ya jelas. Ayo, ayo. Heeh. Yen memajang. Yen memajang. Hamong nganggo bikin kena awakmu. Aku no jogetan karo ledek lah aku. Karo gendulur sungsang. Hake mau ora nek teko momok keri dhewe ta. Heeh. Ha iku asine momon Semarang. Alah, lho layak kok mlakune njondil. Aku mau yo dikandani. Alah. Aku mau dikandani ngene. Gondo Harum iki kok ana bintang tamune. Bintang tamune weton saka teko Panjang ibu kota. Ibu kota ndi to? Ya mau lah ngomong ngono ngertiku kok. Oh alah. Kok malah menunuh tanggoku dhewe. Iki kok mon-mon cedhak kuburan. Lah iya, iki nyanyine kan alus. Lah iki yo bangsa alus. Ya sing ngene iki. Jenglengan ramene kaya ngene kok anggere trimane anggere. Eh, ora ngosek blas. Aku nyolot iku terprosesan makdeg ngono ku lho. Lah kok nyolot kono? Nyolot ku makdeg beda ning kono jane bendatane. Ning kene iki deg iku cor-corane. Yo ora apa-apa, ngati pun asisan bosok ta. Lho. Ya lanjut. Pacitu. Hey!
Mas Warto iku kok nek adine sawanen mboh lho. Ora ngono lah iku pokoke iso gembor jerit. Iki tak urung dadi lho. Hah? Aku urung dadi. Wah iku mau durung prasa to? Durung. Wah layak kok urung ngosek barang. Lah kae kok wis jerit. Kono wis klebon dhisik dak aku apa sing to. Oh alah kalah sakti. Kono wis nangis dhisik dak aku. Alane aku sing nangis malah bingung to ning omah. Mana sang saya? Iya. Wis ngajak mulih lho San. Ayo, aku kuwi dadi wong kumbuh wae. Tukang ngedeni wong tapi kok digoleki wong ngono. Lah iya kok. Ora kae ora wedi kok. Ora wedi piye ngajak mulih. Kae ora wedi kae ngancam kae. Ora yo nduk, aku ya padha karo kowe menungso kok nduk. Ora. Ayo atase cah cilik kok ya ngerti rupa kaya ngene ora patek kanggo. Lah iya bocah kok sarti bocah kuwi. Wis gage meneng. Nangis meneh ku anak njaluk piro sing nangis? Hah? Ya Allah Gusti. Nat, alah wes. Lagi armuni najen. Nadyan wadon sarta. Gondo Arum gandeng iki mengkune yo cedhak karo omahe Gusti Allah disolawati dhisik yo.